Sangisor pangayoman dalem njeng ibu. Panglimbang 5 menit dina Senin Pahing tanggal 9 Juni taun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 19 ayat 20 tekan ayat 34. Sawijining wanita nggendhong ing gegere anake sing isih cilik nyabrang sawijining kali kang banyune sak bangkekan. Tangan tengene nyekel kethokan pangkayu kanggo teken. Dene tangan kiwane nyekeli sawijining buntelan ules kang kasunggi ana sirahe. Jroning panyawangkan panteng mangarep ing praupan wanita iki ginambar rasa kuwatir bab kahanan kali kang bisa wae ujug-ujug banjir. Dene ing sak dhuwure wong wadon mau katon sawijining kretek kang njepluk. Gambar foto kang kapacak ing koran Jawa Pos edisi 21 Desember taun 2024 iku kober ngelingake aku karo njeng Ibu Maria kang dina iki padha kita pengeti. Manut panglimbangku ora kleru pasaman suci ngrengkuh Sinuci Maria minangka ibu rohanine apa meneh liwat badan wakil Santo Yohanes. Gusti Yesus wis masrahake panjenengane marang kita kabeh. Santo Yohanes piyambak wiwit wektu iku banjur ngrengkuh njeng Ibu Maria minangka wong tuane dhewe. Monggo sami kapirsani ayat 26 tekan ayat 27. Minangka ibu rohani, njeng ibu tansah ngayomi lan ngawat-awati laku jlantrane anak-anake, mligine ing kahanan kang gawat kebak ing bebaya. Kaya dene ing pesta panganten ing Kana, panyuwunan dalem marang Sri Yesus putrane supaya putrane mau cawe-cawe mring kahanan gawat wit enteke anggur kinabul, kaya mengkono mau uga bakal katindakake panjenengane. Rikala sumurup putra-putrane warga pasamuan padha ana jroning bebaya. Maneka prastawa pangatingal dalem kang tansah dumadi ing sadawane sejarah dadi bukti kawigaten lan pangayoman dalem njeng Ibu Maria marang pasamuan suci. Pancen ora bisa kasilaki menawa kahanan pasamuan suci ora tansah becik-becik wae. Ana-ana wae bebaya lan pangridu jroning ngayati iman kapitayan marang putrane si Yesus Kristus. Nanging kaya dene njeng Ibu Maria tansah nenggani lan neguhake para penderek putrane, panjenengane uga tansah nenggani lan neguhake para penderek putrane ing jaman saiki. Saben-saben ndongaake rosario, njeng Ibu rawuh ana kono. Saben-saben nganakake pajiaran Maria, njeng Ibu mapak lan paring berkahi. Saben-saben asmane kasebut panjenengane bakal ngangklungake wadanane kanggo migatakake pot-repote para putra-putrane. Para tresna PLM kinasih pengetan Sinuci Maria ibuning pasaman suci dina iki ngelingake menawa awake dhewe ora lumaku ijen. Ana njeng Ibu Maria kang tansah ngawat-awati, ana njeng Ibu Maria kang tansah ndongaake, ana njeng Ibu Maria kang sumadya tetulung urip kita. Kejaba iku kaelingake kanggo tansah madhep mantep mecaki urip minangka pendherek dalem Gusti. Nanging kita uga kaelingake nulodo Sinuci Kenya Maria minangka wujud syukur wit pangayoman dalem ketuk dina iki. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sangandha pangayoman paduka mbom belajar Kanjeng Ibu Sinuci pidhangetna donga mami salebeting kasisahan lan reruwet nanging kaluwarna mahami saking sedaya bebaya duh kenya kang sinuci
lan binerkahan. Amin. Kunjungan semetelem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.